membahas yang warna-warna sing lah dindemblok nggih. Lah dindemblok niku. Niku sing kadang-kadang simpel tapi apa nggih? Tapi berpengaruh nggih. Semua ini nggih bagian-bagian iki. Iki kan wonten ing gedangan-gedangan biasa nggih. Lajeng nggih pinggir-pinggir ini saged didamel napa jenenge? Mangsi banyu. Jadi supados napa? Warnane napa nggih ben rada kebak utawi saged didrenjemi. Didrenjemi ngangge hitam saged, ngangge mungkin ngangge abang nggih saged. Jadi ben ketok full kados warna sing nembe nggih. Untuk yang dasar-dasar niko kan biasane niko ming digaris-garis tapi kebuak ngoten lho. Niki nggih nggih saged dadi ming didrenjemi ngoten nggih ben kebuak. Utawi didrenjem full niku lebih bagus ya. Dan untuk pembagian warnane semane mriki nggih jero mriki pun rada niku nggih untuk gampange nggih milih-milih warna nggih mriki ne ben benten ngoten lho. Antarane niki kali niki dadi ben benten. Cuma ini mereka pun biru, warna biru mereka ini oranye, ngoten gitu. Lajeng mereka ini podo, mereka ini gitu. Bisa nih ngangge abu-abu saged, ngangge apa sih nih? Ngangge oranye saged tuh, tapi biru. Lajeng gen bagian-bagian model-model sing jerone podo saged tingsi dengan kembang-kembang niki. Nah, kembang-kembang niku gitu kebai, lajeng di drenjemi. Lajeng dijemi mangke nggih pinggir-pinggir niku nggih pinggir kembang niku jane napa nggih kadang-kadang diarani mboten penting tapi sangat berpengaruh nggih nggih pinggir-pinggir niki nggih pucuk-pucuk mriki nggih kembange niku di titik-titik ngangge putih. Nah dadi warnane supados napa nggih kebak ngoten lho. Dan ini model-model sing sumpamine nggih wayang-wayang alit nggih biasane ming kembang kali titik-titik warnane putih saged. Nggih dingseni warna napa saged hitam utawi merah utawi napa saged. Iku nek sing nggih wayang-wayang alit, nggih wayang-wayang gedhe nggih biasane ngeten-ngeten iki. Yen bagian-bagian mriki saged didamel teracap, lajeng mrikine prodo nggih tetep didrenjemi. Nah, untuk bagian-bagian sing mung ditracap semene oranye ngeten nggih. Niki nggih yen mrikine saged diwerna melih. Angge prodo utawi putih tingkat maksude abu-abu nggih didamel kembang saged. Lajeng mrikine dititiki putih-putih. Kados niki nggih dititiki putih-putih nggih. Pinggir-pinggir ya. Tadi teracap dikembang terus pinggir didrenjemi. Full mriki nggih saged ireng sedanten utawi abang sedanten iku saged. Tapi sing damel kados ombak banyu segara ngeten iki. Iki ditambah lunglungan nggih. Seperti yang pernah dijelaskan nggih untuk lunglungan. Nah lajeng nggih bagian sing pembagian warna dua ngeten. Jadi dibagi dua mriki ini. Nah kados niki ditambah gedangan kali lis-lisan niki dua warna jadi nopo tigong saged abu-abu dari muda ke tua lajeng di gaming mau ini garis ngeten niki lajeng di napa disawing ngeten mengeten. Nah untuk sing njerone produk-produk ngeten nggih ngeten iki. Lajeng niki prodo mulai niki teracap nggih saged utawi gedangan kados niku nggih saged. Dadi kadang-kadang napa nggih nek nggih sing bagian-bagian untuk yang demblok-demblok niku meneh nggih bagian-bagian sing mengkutho-mengkutho sing gedhe niku biasane nggih ditambahi ngangge mangsi banyu abang saged utawi ngangge mangsi banyu hitam saged nggih pinggir-pinggir mriki. Jadi ben napa nggih warna-warna niku kebuak ngoten lho. Tapi kebuak tapi tetap jelas nggih karena ini kan model-model seragenan. Jadi
nopo ngene seragenan niku tetep warna-warnane rada cetok-cetok ngoten. Untuk pembagian-pembagian warnane biasanya lebih jelas. Mungkin untuk bagian mekuto sudah. Saya kira cukup. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.